Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Al mayitu saking mayit faqalu lahu mongko dos dawuh sapa wong akeh maring Nabi Musa mata rajulun sedo sapa wong lanang fi sifati kaza wa kaza kang sifate dadi mengkene lan mengkene wa inahu lan sak temene wong kana iku ana sapa wong mau fasikun iku wong kang fasik mu'lina terang-terangan dosa. Jadi iki ana pitakonan kanggo mayit iku mau. Ya kan? Jadi masyarakat terus takok, wong padha takok. Ana wong lanang wafat ciri-cirine ngene lan ngono. Sak temene iku adalah wong lanang sing fasih fasik kan terang-terangan nglakoni dosa. Faqala mongko dawuh Nabi Musa aina ing dalem pundi makanu panggonane fa inna wa krana sak temene Allah taala iku uhai ila li ajali wis paring wahyu marang ingsun krana wong mau. Jadi Nabi Musa takon nok ndi gone mergo Allah taala wis menurunkan wahyu nak aku demi urusan wong mau sing mati sing diceritakno mau. Qala fa'lamuni qala dawuh sapa Nabi Musa fa'limuni mongko duduhi sira ing ingsun makanahu ing panggonane fazahabu mongko mangkat sapa wong akeh falamaro Musa alaihi salam nalikane Nabi Musa mirsani ing wong mau madruhan dibuang fi mazbalati ing dalam panggonan sampah. Jadi Nabi Musa ngomong dudono nggone iku dudono. Mongko wong-wong terus ngeterno Nabi Musa
nanggone panggonan wong mau mati. Terus Nabi Musa iku mau weruh mayit sing ketok mayit nggletak nanggone tempat sampah. Wa ukhbaruhun nas lan wis nyritakake Nabi Musa sapa menungso an su'il af'alihi saking ala-alane amale wong mau. Naja Musa mongko munajat sapa Nabi Musa robahu maring pangerane. Faqalu moko matur sapa Nabi Musa. Ilahi tu pangeran kawula amartani panjenengan perintah kula bidafnihi mendem tiang menika wasolati lan nyolati alaihi ing atase wong iki mau. Wa nanging kaume wong iki iku yasaduna nyekseni alaihi ing atase iki saron Allah. Fa anta mongko panjenengan alamu iku luwih pirsa minhum tinimbang wong akeh bisanai wa takbihi kelawan saking puji lan keoloan. Jadi wong nyritakno wong sing ngeterno Nabi Musa nyritani nek wong mau amale iku Allah. Mongko Nabi Musa iku munajat maring Allah terus ndonga duh pangeran kula panjenengan merintahake kula ngubur lan nyolati tetapine kaum niku bersaksi akan keburukan. Engkau lebih mengetahui daripada mereka tentang pujian dan celaka. Fa'uhayyallahu ta'ala ilaihi mongko Allah paring wahyu maring Nabi Musa. Ya Musa Musa sodako kaumuhu bener apa kang diucapake kaumi fima ing dalem fima haku Musa sodaqatu qaumuhu bener kang diucapake kaume fima ing dalem olo-olone hakau anhu hakau anhu saking olo-olone amal min su'i af'alihi saking olo-olone amal. Ya Musa sodako bener kaumu fima kaume ing dalem apa huku anhu kang diucapake maring wong min su'i af'alihi sangka olo-olone amali wong mau. Maka mongko Allah iku wahyuna nanggone Nabi Musa. Musa bener apa sing diceritakno kaume mengenai oloe amal perbuatane. Ghairu annahu tasyafa'a nanging wong mau tasyafa'a
jaluk tulung utawa jaluk syafaat ilaya maring ingsun inda wafatihi nalikane kematiane bisa lasati asyain kelawan perkara telu lau sya'ala lamun jaluk lau sya'ala minni lamun jaluk sepuro lamun wong mau jaluk sepuro jami'an kanggo kabeh mudnibina kabeh wong dosa min kholqi min kholqi la atai tahu lau sa'ala lamun jaluk lamun wong mau jaluk sepuro jami'an ing kabeh mudnibina wong dosa min kholqi sangka makhluke fakaifa la arhamuhu mongko kepriye ingsun dhewe ora melasi dheweke. Jadi mongko Allah Ta'ala wayu nanggone Nabi Musa bener apa sing diceritakno kaume tentang keburukan amal perbuatane akan tetapi dia dheweke iku njaluk syafaat pangapura nanggone maring nanggonanku ketika wafatnya dengan 3 hal yang seandainya ia meminta seluruh pendosa dari makhlukku niscaya aku akan berikan. Maka bagaimana mungkin aku tidak menyayanginya? Itu jawabannya Allah. Wa qad sa'alalan teman-teman wa qad sa'alalan teman-teman wong mau jaluk nafsahu maring awake dhewe wa ana arhamu lan ingsun iku zat kang luwe welas asih ar-rahimina tinimbang wong kang welas asih liyane. Jadi padahal ia memohon untuk dirinya sendiri dan aku adalah zat yang paling penyayang di antara para penyayang. Jadi seandainya itu jaluk ampunan nanggone wong akeh bakal dikabulno padahal iki jaluk nanggone awake dhewe. Qala Musa dawuh sapa Musa matur sapa Musa ya Rabbi tu pangeran kula wama lan napa perkara asalah satun kang telu niku. Qala Allah Ta'ala mongko dawuh sapa Allah Ta'ala lama danata nalika danata usjidak wafatuhu matine kola wong mau matur ya Rabbi tu pangeran kula anta panjenengan iku ta'lamu ta'lamu minni ngawuri panjenengan minni saking ingsun anaya kunta artaqibun ma'asi ya Rabbi tu pangeran kula anta ta'lamu minni ngawuri panjenengan datang kula anakanat artaqib ma'asi pilih kula niku nglakoni maksiat wa kunta
wa kunta akruhu maksiatuh nanging kula niku sengit maksiatu maring maksiat kula fi qalbi ana wonten ati kula. Jadi Musa iku takon, aduh pangeran kula napa 3 hal niku. Allah berfirman, dari saat ajal iku wis parek wong mau ngomong, duh pangeran panjenengan luwih mangertos bahwa kawula niku dahulu nglakoni maksiat. Namun kula niku benci maksiat niku wonten ati kula. Lakini jetamaan nanging kumpul. Lakini jetamaan nanging kumpul. Dadi siji fi salah sati khisolin ing dalem telu pira-pira perkara. Hatta artakab tu sehingga ngelakoni kula al maksiatu ing maksiat ma'akaro hal maksiati padahal ma'akaro hal maksiati padahal sengit kula ing kemaksiatan fi qalbi ing dalem ati kula. Awaluha kang awal iku huwan nafs hawane nafsu wa rafiqusu lan kanca kang Allah wal iblis laknatullah lan iblis laknatullah. Jadi lanjutane tetapi kumpul wonten diri kula sifat 3 sehingga aku tidak terjerumus maksiat meskipun hatiku membencinya. Pertama hawa nafsu, teman yang buruk dan iblis laknatullah. Wasaniyatulan kaping pindho ya Rabbi do pangeran innaka ta'lamu innaka mongko satemene panjenengan iku ta'lamu pirsa panjenengan bi'ani pilih kawula iku artakabtu ngelakoni maksiat wakana lan ono apa makomu wakana lan ono apa makomi panggonan kula ma'al fasakoti bareng kang wong fasik walakinna ahabba nanging kula luwih seneng suhbatus sholihin kekancan maring wong saleh wasaniati lan utawi kang kaping 3 ilahi do pangeran kula inaka satemene panjenengan iku ta'lamu ngawruhi panjenengan mini dhateng kula an sholihina pilih wong saleh iku kanu ahabbu kanu iku ana apa wong saleh ahabbu luwe kula cintai ilamin fasikin tinimbang tiang kang fasik hatta laus takbalani sehingga kula dipetuki rajulani sholihan wong loro saleh lan Allah sholihun watolihun wong saleh lan wong Allah lakot damtu yakti kula ndusikaken hajate as-sholihi wong kang saleh ala tolihi ing atase hajate wong kang Allah
Faghfirli mongko mugi nyapura panjenengan dhateng kula. Allahumma du Gusti. Innaka ta'lamu sak temeni panjenengan iku mirsani mini dhateng kula. Ma akulah nopo akulah kang kula aturaken farhamni mugi-mugi farhamni moko mugi melasi panjenengan dhateng kula wa tajawaz anni farhamni muga melasi panjenengan dumateng kula wa jawazni lan ngapura dumateng kawula. Qala Allah taala dawuh Allah taala farohim tuhu mongko melasi ingsun melasi marang wong mau wa ghafarat lahu lan nyepura ingsun marang dheweke wa tajawaztu anhu wa tajawaztu lan ngapura anhu ing dheweke fa ini mongko sak temene ingsun iku raufur rahim zat kang welas asih. Ya Musa Musa if'al lakonono ma opo amartuka kang ingsun perintahno marang sira. Fa ini krana ingsun iku ihfir bi rahmatihi bakal nyepuro bi hurmatihi fa ini mongko satemene ingsun iku ihfir ngapura bi hurmati kelawan hormat liman maring wong ala kang nyolati ing atase jenazatihi jenazahe wong mau fakhadzara nahu krana mulyane wong mau. Jadi meskipun seseorang dikenal sebagai pendosa besar di mata masyarakat, pintu rahmat Allah tetap terbuka lebar selama ia memiliki penyesalan yang jujur di dalam hatinya. Allah mengampuni orang-orang tersebut karena 3 pengakuan tulusnya, yaitu ia membenci maksiat meskipun terjerumus karena nafsu lingkungan. Kedua, ia tidak mencintai orang soleh. Dan yang ketiga, ia mendahulukan urusan orang soleh di atas orang jahat. Jadi mencintai orang-orang soleh dan kebaikan meskipun belum bisa melakukan sepenuhnya adalah modal besar untuk mendapatkan syafaat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenazah sing dibuang di ono ing tempat sampah mau ono matane menungso iku dibuang jenazah sing dibuang nang tempat sampah karo wong-wong itu ternyata dadi sebab ampunan bagi orang-orang sing elok nyulati lan nguburno. Setelah perintah Allah turun kepada Nabi Musa. Wallahu a'lam bishawab.